Walah, wes kok ngine ayam bakar. Di titik puncak pokoknya. Ya mulai rek ya. Lah, wes anok. Pak, kok turu ta? Wes. Ya. Kenggo pentul latih, kenggo pentul jajal kok piye? Kenggo arep enek tamu ki. Ayo urung tak bukake. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya. Si Aris manis e. Walah, jasi. Kangen iki penane ana sing kangen ambek awakmu, Dada. Nah, lho nama saya Siati lho, kangen ki nau nau vale ki. Iki. Ki gemblekane cacah ki alhamdulillah mengko arep ana tamu. Tamu spesial, tamu sapa? Panteng terus pokoknya di channelku ya. Ya upe karo ngenteni tamu nih. Jadi ki aku karo ngomong, lho. Aku baru enggak. Langsung ditarik sis. Aku tak karoku apa ae sing tak sugono karo tamune, oke? Okay? Ya iki wis padha sibuk iki soalé tamune wis teko. Aku kaget moro-moroe nek Marsin mlayu dheleh tamune kok diko sapunjo kilo wis persiapkan. Lagi mempersiapkan pembakaran cek urung makan kok. Cek lagi ngadono pi. Halo, Mbak. Piye, Mbak? Lapa, Mbak? Geni, Mbak. Ngendang. Ini kok mau gini? Ajit tamu nih, siji-siji. Udah, ini ada si Wawan Bu. Hei, Wawan Bu. Isin. Udah, isin dari Alpi. Iya, ono Mbak Min. Mbak Min. Piye, Mbak Min. Perjalanannya cepet ke omahku. Rusak kan ini. Ajur jane iki. Aja kapok yo, Mbah. Ora, nek kapok nek durak kowe kok. Alhamdulillah iki nek Bapak iki Bapak tekan mriki nggih. Nggih. Awas atit. Wes saleh mburu ngambil Mbah mau. Bojone maknya. Bojone make tekan cepu piye. Ya yang bebeke maknya iku. Dewa perjalanan kesan-kesane tekan ngene. Wah, panas atik aduh. Atik ayo, katanya penak. Geblik deh. Nggih, terus kerian ya, Pak. Mantap, mau tenang aja kok. Mbak Asi cemplung. Udah lah, Nek, nyemote lagi. Bebas pemirsaan yo. Dua kali. Nek tas. Yo, Dek tas. Terus ana Mbak Sami iki lho. Wis piye aja kapok yo. Aduh. Tapi nek ngiring golek besok wis pokoke. Pokoke aja kapok sore neng. Dongakno aku iki rezeki tak undang meneh yo. Nek Mbak Lala. Mas ketok aku sore neng iki nek sampean karo Mas. Rapi. Unduh mantu. Nek jenengan unduh mantu kula sampe. Agen tuh, gandengan nek dinepi. Wah. Dinepi ya. Sampe nak nanggap apa nak nanggap dan pun rasanya penyanyi nih Mbak Lala sing ngisi sumber ya pokoknya apa sih yang gak buat lo spesial kan nanggap barungan gua wah Wawan barungan kok gini dangdutan Pak Ego cocok lah Paknya karo Pakku seneng aneh ki sinden gonggongan unoki yo koyo pas lo nang anu. Ayo tak ewangi apa iki? Tak ewangi karo genine wong mbak nganu mulai urung mekan iki. Ya saya karo delok genine iki. Ayo. Terus dikoro tipu. Seteng ra gelem. Heh, papan jaluk jebres. Ayo karo Iya. Wis buruk genine. Pipi. Wis dilongkas sing iki lho sing dibakar kengko iki lho. Ayame iki ijek urung dibliyek iki. Urung diapakno kok. Urung dipleyek. Pli di apa no? Pliye. Di burung di pliye tuh. Pliye. Karo cara burung di pliye iki cek enek. Uncus enek uncus. Disigari. Disigari iki cek iki nek dibuka begagang ngene wow. Ayam pekakak namanya. Ayam pekakak terus enek iki. Masya Allah, aku jodoh dadah. Oh ya, aku sembuka. Ada encon cheese.
Iki pentol. Iki ada pentol. Tiga ben matemi. Iki apa iki? Iki sekat lop ambek mawar kuning. Wah, bakal seru pokoknya. Sambelin di sambelin. Wi. Sambelin di. Bagian Mbak Lala kudu menawain bakar gak sama mata santri. Iki Mbak Cipi Maruko cari. Iya. Maruko. Mbak, salam saya, Mbak. Iya. Berpelukan Mbak Lala. Saya lihat tele kita sana ketemu berpelukan. Dulurku wedo iku. Mbak Tin. Mbak Tin. Burete iku, Mbak Lala burete, burete. Kan rek iki nggih burete. Kita pinom mboten burete. Burete. Harus izin kan RT. Lah ya mumpung ana Bu RT. Ya saiki izin iki Bu RT-ne teng mriki. Mumpung ana Bu RT harus izin sang Bu RT. 1 kali 24 jam lapor. Pacar Mbak Burete. Benjing kula 24 jam nek Mas Aris pun ning nong ning glung. Ning nong ning glung. Iki basa melon lala. Iki basa melon iki. Sing diasak Mas Aris. Sing diasak melon iki. Niki Bu. Ada lah ya, Mbak. Melon iki. Sampun ngicir mule. So melon ngasak ora. Pasti. So melon ngasak ora nang kene. Tanpa bundang itu kesadaran dia lagi sini. Kasar. Alhamdulillah. Selamat. Iki bae, bae. Oh, bae sotenge Mas Arif. Iya bae lho. Oh, bae mun salaman bi bae. Salaman mulai bi bae. Nggih, Wala kasih gelar iki konoan. Wah, itu ceritane ditotoi. Ada pengawase burete. Kenapa aku kayak aneh? Hah? Minta jajan. Mbak, iki jajan apa, Mbak? Heeh. Wala kok jajan-jajan iki. Kayak sepur, kayak kereta api duh. Dadi sucu. Makane yo mesti tak pikir, Mbak. Kok enek kudu gedeng ombo ning jero omah iki gunane dhewe apa? Ngoten iki wae. Tamune penasaran ternyata. Tamu ini manis kok pemirsa. Kejutan. Bareng nang kene nggih. Bareng Kiai ya nggih. Bareng Kiai ya nggih nang nggih. Oke, wis pinter tadi iki ya pemirsa, aku pengen melok mbak. Ayo, mau. Iki kok nang. Kok dile wong ayu gedine kok ngene kok. Jepete cilik, Mas. Ini lele, Mbak. Langsung kerja di sini. Langsung. Ya. Iwa itu. Aku tak bungo ini. Bungo itu apa? Lensa gak ngapain gak memadai. Lep. Ini ngono ambil bako lending di anu kamerana Mbak Lala. Ini aku masuk ke Mbak Jim. Jim. So. So bareng kok. Ya, Jim. Nah, iku. Ini lho. Bisa yang rumah kok, Mbak? Lah. Saya iki ngene no. Kasa tape telah mau mat ben lumah. Wes ngene wes. Wes. Kok kasa dicepit. Yo ben ngene, oke. Heeh. Nah, iki wes pesan. Aja nopi. Kepanasan kok se. Kok. Wes udah ya. Rewang Haris. Piye, Mbak? Rewang ning ngene Mas Haris aku. Rewang yo harus ngono dong. Ngene, Pak. Ngono. Pak. Iki ngene yo langsung. Aku ning dhuwur. Heeh. Ngene. Heeh. Wala. Perek kuwi aku. Tak kon nyanyi, Mbak. Nggih. Nuwal si Maruko. Wah, ting, aduh, dengaran so cantik wong senyum ting ini lho. Iki lho ada Salo Ciro Lu. Lho, ya apa sih, Mas? Iki ning Ciro Lu. Walah, wis kok ngine ayam bakare.
wis coba kalen entek padha entek akeh ku karo iki kan ngetare ndak mbak aku masake pirang kilo iki. Yoko, wis biasane sikok iki sing urung teko iki sikok, sikok. Sikok ngetak kabeh ngono. Sikok kari-kari wae cek area iki. Oke. Lu balung iki. Yo biasane. Ini gua Mas iki. Kapan marene iki, Bu? Oh. Ber. Patane sih, patane sih. Karo atraksi. Wah. Ya opo iki katene? Kok ireng. Genine kegeden. Iya, gak gelem mati, Mbak. Gak gelem mati kok. Ambu kecap. Wah. Iki karo iwak, iki iwak panggang karo iwak sangit iki. Alah. Dan luwe merasuk. Wes sangat sangat terawu wes sangat terawu. Iki lho kok. Kok ae. Iki lho, iki lho. Arek Mas ndak. Sing iki lho, sing lah. Lah sing kene kan urung ndak umum. Apa kabar? Ayo Mas. Wes iki karo ayam kecap ya ayam sangit. Sangit iki dua-dua niki. Mas sing kene kene sinyal lho, Mas. Ada entri. Mas keren ta, Mbak? Kartune apa? Tri, angel tri. Ya seperti HP ku siji Mbak ngono ning. Atit, atit tuju ning kono nek pas kene ayam. Udah entek kok. Udah entek lho, Bu. Dindo 100 lho. Oh, dindo 100 lho mulai anu. Mas dindo 100. Heeh, dhek atit wedi nek dikira 100 yo. Dhek sepotong. Aku njo iki. Iya, tenang ae. Karo kae. Wis nang sik Mas. Iki lho. Sing gak popo kan nyelip iku gak popo iku. Tapi kan dhek wis dikudu ngerti. Heeh. Nanti wong iki. Singkong. Kak, kan mbales. Ayo, Bro. Ya. Mantap. Wis. Mantap, Bro. Eh, tak semprotane iki. Walah, Pi. Cedakno, Pi. Kok ngene iki, Nong? Cedakno, Pi. Kuwi. Mulane percuma beratus sangat men. Lah iya, aku sing 400. Astagfirullah. Gimana cek channel? Ini kan nih. Ah, beli sahur. Mantap, mantap. Ya, mulai mari kita mulai. Kita tak bisa makan di sana. Kita tak bisa. Wah, ibu nyu. Kekentalan gosong ingkung. Kekentalan gosong minyak. Banyu, banyu, banyu. Banyu. Iya, malah apik ngono iki. Malah sae memanfaatkan limbah yang tidak terpakai. Batir. Limbah yang tidak terpakai. Bus, bukan limbah sayang. Orang. Bumbu. Bumbu. Langsung 100 red. Ketika banyu, Mbak. Nggih. Eman-eman, Mbak. Soalnya kok gosong kayaknya. Bakar sosis iki. Terima kasih ya Bunda Jamila. Dan Uti Amerika, makasih sosis itu nopi sosis dan ayam nopi. Kosong, Bunda Jamila nyonyor geger giden gak apa-apa. Sing liyane kan ora kosong. Iki engko dikeki kecap yo enak awake. Kene-kene kan menghilangkan rasa kegosongan dikeki kecap. Oh, ngaten mawon. Lambu sampe sing penting. Oh, nayo. Next. Cuma next time. Bunda Jamila sekali lagi makasih pokoknya dan Uti Amerika makasih. Berkah barokah. Berkah barokah yo Mbak Lala yo. Panjang umur sehat terus pokoknya ya Allah luweh-luweh rezekine. Tak cerket rezekine tambah lancar. Terus lancar ora mergeri. Heeh. Pokoke dongane donga sing apik-apik kan. Oke, wis. Persiapane sing nang anu udah makan wis bakar-bakar saiki. Mbak wis sampai mana persiapane gawe dhewe? Di titik puncak pokoknya. Di titik puncak dhewe. Soale kudu nonton kepenting iki Bunda. Lho. Wis koyo koyo ngene iki. Wis nunukan wis ana sing jaga ning kene. Aku larek ya. Lho, wis ana penjaga itu wis tak nuk-nuk karek ngenteni ayame. Muga sik rapi gak apa-apa pi. Wes kok ngene iki rapi. Kok ngene iki dino iki request-e Bunda. Ki sambele wis dino-no.
Ki wis langsung karek manggon. Ki sing bagian ngebut-ngebut sik sementara. Nek-nek laler soalnya kono kan lagi ejek bakar-bakar. Ya wis tak tutup semene videoku. Jangan lali di like, share, komen dan subscribe. Terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada, nusa luar negeri dan di alam gaib. Terima kasih yang menonton kontenku tanpa skip iklan dari Aquarius Manusia. Mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya Bunda Jamila. Halo.